Oke. Tak golek Krisnya sik kelingan to, Dok. Tesek yayine kang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lho iku komen mriki dalan langsung. Nggih. Pelatih senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah iki. Coba nyetel kene. Bali. Balik. Bali. Panganan iki kok iso wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi pelatih senam instruktur fitness yo iki Pelatih senam. Iya. Lho. Apa? Betul. Modele guyune wonge cantik dasar lencir kuning dedeke mandorangkung bangke ane nawon ndas nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan warak Macan duwe. bar mangan Mas bar mangan Lah ngene iki nang omahan nek. Nyapa? Mboten nak. Pelatih fitness aku Mas. Oke. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Hehehe Nang ndi dek? iso budhe kowe iki ora paham to nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi nek diae celukane ses Iku nek ibumu. Ses iso. paham ora Ses. Ngapunten nggih. Pelatih senam nggih? Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane ngomong ngelu ngoten iki. ya dene Ini kayak mau dilut. Ya apa yang dia kalau cokro? Enggak, iki ora didilan nek wis niang. Kan iki dikecek. Dadi pamahan nil ditunggak. Tok. Nil lawan biasa. Biasa lho piye? Biasa lho piye lawan sirah kowe. Lah kok pas hernia yo kemoker no. Nil. Jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak. Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh Mas Pri. Oleh nyapa? Iki lho, Mas Komet. Mas pria. Pria maksudnya juga pria. Mas pria, seorang pria loh Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komet? Lho, mangga wong lanang ki menang milih. Nyapa nek sing api sing mok dukno kok. Loh, nyapa? Ora apa-apa. Lho nyek meneh. Mboten tak pijet ya, tak pijet ya. Terus. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh komet Aku mau eling apa? Eling kowe kedue eling. Lah aku mau kowe eling. iki lho lahir ki lho metu Metu karo ndi? Lho gula. Lowo aku garba Aku apa lho? Loh, lah ya karo kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Lah kok yo metu brojol dhewe. Lho bocah dhewe piye kene ora pesen ora apa? sangang sasi 10 dino seorang ibu mengandung lahirne Meteng ngene, oh. Botolane nyawa Mas. Lah wong lanang ki ora nyowo. Kenapa? Nyowo piye? Wong lanang apa? Sunat. Sunat nek berdiri. Kok minggur wong sunat lorone. Nek berdiri cilik loro. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho telu ora enek. Lah nek wong meteng lho
bolak-balik iso. Kayak aku wis. Iya tak saya. Dia selalu ngenyek dan merendahkan. Orang merendahkan iki Realita toh, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Mana kupingmu? R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyaden, wong wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok. Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo, Ku jalan wong lanang tadi. dalan wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso aku. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Bumi Oh, ki wong ning wedok. bumi. Bumi uga enek pakmi. Nyapa telmu dincep le bumi. Apa iso, Apa iso? Apa iso, Kok kayak graji ya? Laplek kayak. Ya ora nek. Lah salah bumimu gelem dincepi tolku. Loh. Iki. Ah. Lah kan wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita sing cantik. Rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapong kan. Loh, nyapo? Ngenyek. Cantik ora? Cantik. Kamu cantik ora? Cantik. Iya. Nyapo kok mau modele kok mlengas-mlengas ngene? Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal net. Ya. Upama anu membangun duit karo iki apa karo Mbak Kris. Apa isa kowe merayu apa Kowe isa? ben ora menghina terus. Lilih. Kaya kowe ngalembono. Rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Oh tak rokok aku ditakuk ya. Lho iya no ya. Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh, Luluh atine. Sing dirokok ki rasane. Coba aku panggah iso nyanyi lah iki. Lho, enyek. Nyek. So. Ya sampean iso. Ayo jelas, C Mas C. C, layune nek ndi C iki? Wah, Sakku. sing layune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan, masane tangan ini apik oh. Itu wis umum lho. C tak biro. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu terima. Hei, lagu romantisnya apa nih kali? Lah piye tuh lagu aku Lah lagumu ngono kok ya. salah Anu lagu kaya aku lho, cene sampe macene tadi. saya tak mau. Kenima Tadi Mas. kesayangan Ngono men. kaya ngene rasane ati iki ayo ganggu kowe nyalai aku aku pas nyanyi aku mbak srarararat ngono pas nyanyi mesra-mesra lah kok wis kok ngaten kowe srarararat ora aku Ngece sampean ngece. ngece kowe mas kowe iki ora aku ngece Oh Mas. Hei, aja ngeblangon mesra. nek wong mesra kaya srarararat Kepuhi wingit banget. Nyapa kok iso? Aja ngomong. Apa? Sing den ngene sing malih no buri. Apa endi? ini Iki apa? Ora. Ora keton. Bang, coba kowe ganti jajal sapa ora kowe Apa? lah aku pas nyanyi mbak rarararat ngono kok Ganggu kowe iki ganggu ya. Wale. Wale men. Oh men.
Sing mau untir ki gasmu Iya, aja sih. blantone. Kudune ngono. Ayo coba nah. Yo. Tak untir nih ya. Ah. Langsung nyanyi ya. Iya. Nanya lho Pak. Cuma lu ngomong Galah ora ono. Terus akhirku ngene Solo ya bebas ngombangi ya. kumbangan. Lah aku tahu yang mingguan karo jalan sapa nang kae. Nah, Nyanyi iki buat dhek iki ketutupan kuwi. Mingguan. Lah yo kuwi hiburan. Apa? Arek aku to. Ya disiarne ta. Iya. Innalillahi. soalnya aku mati. Iya ta. Wah, kesane Mati kok. loh sama aku. Ya Allah, saya meken-meken kayak gini. Mbok demetak gak kerasa ya. Kapok kok iso. Ya. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Mas. Iki acara wayang ora pencador. umbar-umbarnya plak-plak kayak. Sama iki loh. Ojo kok sampean dalangi sisan. Maksudnya kan nantang-nantang baru ditenani kok. Gua kenapa Pak? Gua arep mlayu, tembang apa tembangnya apa? Pon sing nikosaken nak kula napa sakit. Apa? Manut teman di tangan Soro? Kayak kali niki mikir kula damel kita tawar nggih. Berarti ge apa? Mikirnya ora suwi sedilo. Ge apa? Kita tawar. Mas aku kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh? Eh, Iya, iya. Oleh. Dibantu. Oleh. Bisa loh, ini nek dibantu kok iso. Oh ngono. Ngenyek kowe. Asline wis senengane ngenyek senengane. Sing ndi? Eh? Bantuane sing ndi? Zero till part momen. Mega. Mega. Yo kan nanti kok kan. Dihitung siji ngantek Iki. Yo, lagi Kita kok Mega. Yo, Mega. Siji. Iki. Oh Intan. Ono Mega. Yo. Jumlah kok kan Intan kan? Intan. Dihitung 0 4 5 6 7 8 bintang. Tendor. Iso ngono ya, Pak. Isa. Sampean Isa, ya isa. Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Tadi. Paisa kowe. Kayak ngene iki. Paisa. Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Dah. Hei, nanti datang. Foto ngopi ya. Untuk ngopi piye kan? Maksudku piye? Ala rombongane kono ya bakal nyalahi aku. Rumah saku. Selamat malam. Gue. Selamat jumpa. Kecewa. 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 Iki cak loro iki. Aku Robi. Nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Kan kene karo kene lah. Ini kan ini lho. Oh gandengan. Jaluk karo aku. Mau reken trek gandengan kuwi. Pasti jadi mau reken trek. Ayo. Kok ngenyek-ngenyek aku, saiki golek kuwi. Oh, ini lho. Kok lanang kaya ngono lho sampean. Lah nyapa kayak belian. Brengosmu lo putih kan? Brengosmu Wis tuwek putih. ya. Lah kok timbang kono? Ayo. Nyawa? Iki pancen turunan Anggora ae dadi Rumah saku. Ya wis, komen karo Intan. Resminya kali Mas Yudo. ora apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene. Iki kesiku karo dewa. Nek wis genep 17 tahun, Ya. badan sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi gak bisa. Berarti wis 17 iki. Oh, dewa lali berarti. Liwat. Tiwane kelalen rumah saku koyo Nyanyi, putri Dik. apa? Tembang Nyanyi apa apa? mas? Apa? Apa? Kata sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Awak dhewe ya iso ya sayang. Oh ya sayangku. kat seprona-seprene panggah ya? Anu, sebenarnya ya winane BC tak pateni. Oh iya. Alah. Tapi aku harus. Oh, iki ngomong tosen. Ora wingi tok lho dhek VC kan tekan saiki durung to. Mripate kan VC. VC mripate. BC video cal. Oh, sing dimateni ora HP ini ta? Mboten. Private ta? Makane niku lho sing VC niku. Tembangin apa niku mau? Baru sama Cakra, beda ya. Ada ya, terus nanti. Oke. Wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ini apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi
Rumah saku. Romet. Apik lho. Iki warga masyarakat Tepuh mriko luar biasa, bagus. Mriko kebiasaan nek mudik nek kene komen kene Mas Yudo barang iki biasane nek bulan riyaya. Utawa bodo, bulan poso ngono kae. Kene mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Kekompakan. Budaya sing hebat ya Mas Romet ya. Kalau bengi sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang kanggo iki sapa? Niki wau Kristia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Mbak Kristia. Wis dilalekne. Dilu wis lali. Ora cetok. Coba megake kene Mega kene. Sinden kok sinden Komen ganggu. Aku ya kono. Lah pas terakhir kene Mbak Sagok aku tak Iki mau tilu sawetara nganggo serempekan ngene iki. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yudo kenahi saka menu piye? Iya Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gede yo pas. Yo Mas Gibran. Masa ora ora jelas. Awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Oh iya. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibaratnya kaya dewa sing eja wantah Mbak Dewa iki kaya Komorateh, kowe kaya Komodo lho. Jalan pas. Pasangan idiot. Iya. Idiot. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi, cocok rasane ngati. Lagi ditakon Dik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengan mancing iki. Penak men dadi Kas ketularan. Siapa? Gak omah wong mancing kae wong Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Wong mancing. inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing kok ora genah? Wong nak waras kae enak udan yo, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah pada go payung nang tengah ora-ora lho. Lah iya kuwi golek inspirasi. Ini perjuangan supaya itu inspirasi. Wong lho tang langsung tuku nek wis Rumah tangga. Yo ora enek anune to, lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ya? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali aku melu nang mburimu pakai apa? Lho aku bakal teh Pak. Wah, lalu setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5, kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 lho. Aku nang kono Masa? Wis dadi apa lho? Lali sampean. Kene Garpi. Aku Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Apa Kita habis tidur, kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Kita makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. restoran yo. Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing gowo teken kae. Wah, kowe tak kae ternyata. Habis dari restoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mau makan sesuatu.
kita ke WC berdua. Aku yang melu kae. Kok melu lho. Kok melu Dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motok ini. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi lho ora cocok. Tapi ya jangan nganggo tetembangan apa enggak? Kesayangan ya, kesayangan ya. Nah, ini malah enak saya. Kan padha komet kan ya termasuk kesayangan. Iya, kesayangan. Nek aku model kayak kucing. Ya, kesayangan. Rumah aku. Diaturi warga masyarakat Kepuh, Pawar Kediri semoga selalu berkah bersih desa manani karayon. Bisa jadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun walaupun gowur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep ngep. Maine saka ngep. Luar biasa. Suami ayu, suarane apik. Tegane kelapa ijo, bedane sing ditekan. Sing duwe bojo, sing duwe dekat. Wah, Pancen indahnya berbudaya ngene iki. Bener. Kowe nggon wayang kulit iki disampir apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kena, diwenehi tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu duwe jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh. Pokoknya kayang. pokoknya mengkampung-kampung. Kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Nek kudu dipaske karo adat kabudayaan. Ya kabudayaan awake Betul, dhewe. betul. Adat ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes, Sartono putri iki tegese pupune tansah dipepetri mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya pupune tansah dipepetri Sartono kuwi sarta ana endi wae dalange ngasta mesti ana iki lho Mas aja macem-macem lho kowe lirak-lirik karo Mbak Putri ayo lipatmu tak julek lho matamu tak julek Mataku kaya ngene kok. Lho, lirak-lirik karo Mbak Putri Lah lirik-liriknya apa? Ora oleh. lho, Mas, ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri iki sapa, Mas Rudi iki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? ya ra. Tegese kuwi kan di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki nang keluarga apa nang tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum. Sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri iki termasuk Umum. Wah, umum. Cara motor, Ya kok wae iso di ngembaki. plat kuning. Plat kuning ngono. balen ini. Maksudnya, anu, Dari omongan Jelas ngomongan jelas. Kula mboten melu-melu. Aku rapati paham gak dong? Oke, ora paham. Kalau seni berkesenian berpanggung ki aku rapati paham. Belum lenggah kene wong. Belum lenggah. Saya ngomong kali kula. Yo pengen cerita, pengen tulang Sampai jagong, sampai jagong. Kene lenggah. Kok repot. Lu kok kene? Ah, ora urung nyetok. Masaku ora kado tak siapi kok ya. Rumah jaku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki ben taun mesti ngeneki pagelaran Mas. Jadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan nggih. Mesti dari dulu sampai sekarang wayangnya awan bengi. Oh, berarti ini siang wayang ruwet. Ruwet iya toh. Wayang ruwet. Ora, ya wayang. Ya, wayang kulit Wayang biasa. Oh, lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumpet itu nggih dalam wayang kulit. Kalau sik dudan aku. Mataku, oh iya. Kacang. Tembangnya apa, Putri? Kali cerita mawon. Kari cerita. Untuk karyane sinten niku? Kok ngelongso. Karyanipun sinten? Karya lo karyanya sih. Rasaku. Karya aku. Karyanya sampean to, Men? Nggih, nih. Oh, lagune sing piye lho, Men? Anu men, Lagune sing piye? Ya, kayak sumpah. kuwi sempat final Kadin mau. Niku sinom final kondel. Anu si Ano met, Komen kan suarane sorono. Sosok iso kaya Rumah Irama. Sosok iso kaya Ebit G Adri. Sosok iso kaya Truwok. Lho, Tuwok bareng. Yo, kilo. kok yo kilo. Kita selalu bersama Kak Prabu.
budaya ada Putri Sartono cantiknya Indonesia. Dados apa kemo? Lah apa Lah kok iso? apa itu nggak ngomong nih? Itu kangen. Kangen dia ini. Lagu ini kaya anu met, iki ora kok tabu ya, kok baru bayaranmu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari. Aku mah ini kan cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kali cerita piye kok kok arek keterangan goblok. Aku kali cerita cerita gombal. Ya lagu ini kari cerita. Maka soto Ditarik dawa men iki. ora wancak teriak kompak Mas. Lho, yo ngono lho sakra budaya. Keliru sakit Ya kok dari grup komen apa? Komen grup. Anu padha pripir. Aku grup ya guyu. Campur sari. Aku tadi kira. Ah. Lagi bacaan biar. Judulnya Angon Leno. Angon Leno. Iki kok eren wong bagus, Mas Judul, Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan kok gegocikan diwaca sing ngono wanti goro-goro sing golek wektu kang luwih Barokah. Bawiro. Kamera. Nggih. Sing baku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Mangga katenteman karhayon sebar warasan murasan jampangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Pripit gedang pripit sing roti iki jamato meroto suwana ngasane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngasane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun. Doyu. Dono. Nggih. Doro mulo kowe Doyu Dono. Ya dah suwana ngasane Kanjeng Sinuwun terima kasih wong bagus. Nggih. Ulan mulo lahiripun Kanjeng Nabi sang